duet nggih, Mas. Langgame duet. Nggih. Buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula Duet. mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal lho nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Oh iya. Nggih diucapkan. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Ya, Dek Mas Lintang. Gading. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah. Mau Sehat. jane rada mumet mau. Oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene panjenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus tadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wau dugi mriki jam pinten, Mbak? Loh, lah wow kena dugi mriki kan iya, kita Ding, vote bareng. bar toh Mas tadi. Ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Genah bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki. Iya. Iki kalih maca pamundutan nggih, Dik Oh nggih. iya, Mas Gading. Ndi mau amplope? Oh lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih lah niki mengke sik niki sik maca kula sik niki sik maos Dik Lintang ngaten. iya. Nggih niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Amit. Loh, kok ora Elah, dicolne to kok ora tanganku? dicolne kepiye to iki? Loh, Elah. piye to tanganku ora dicolne iki lho. Lah iki piye ora to dicolke. jane? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki kok. Loh, ya to ora. Oh, toh, lho, aku sarono. Lho, lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Elah, iki kayak kepiye? ngono. Lah aku kok tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon, ayo Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus juk pindah tenan ya jebul. Gimana Mas Jebul Gading? pindah tenan pripun? Ajeng niki riyen apa niku riyen sik di manut baca. mawon, manut mawon. Niki riyen mawon. Oh nggih. Nggih niki. Yu cange, nggih Mas Gading. Kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu Nggih. dari Sinten niku? drek drekan. Pripun Ini apa boten to, Pak? boten No, Oh, diwaca bareng, nggih. Iya, Tak toh, wacane Jani. bareng. Ini namanya apa Mas? mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus Dari D. ya tau ngono ya ra iso ngono lho Lah ya. mulane iki tak pasrahke jenengan. Lukito. Nggih, pokoke mburine Ya. iku lho kita. Terus alamat Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M. M. M
Y. Y. MY. Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu napa niki oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih ninggal katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh, sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh, Ucapan. ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi nganu bebungah, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya, Oh, kandel lho Mas niku Gading. dicek riyen. Bukain dong, Mas Gading. Oh, nggih kula bukake. Eh. Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, ling-ling nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng meng separo ning buka. Apa isinya, Mas? Ah isine wah abang-abang Wah, merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak Nggih. dari Bapak atau Ibu Lukito. Matur Nggih. sembah nuwun sangat. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa nggih. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana, Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo ninggal katresnan niki kalih Mbak Elisa. Nggih Apa nuwun sama niki. Mas Gading aja? Waduh, Lestari, Lestari ya. mboten apal ya kula nek Oh. Lestari. Mboten saged Yang alus, oh ya lagunya. Nggih. Yang duet-duet dulu apa, Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Nano, Kadung Tresno. gegerane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku Dadi Ati Oh, nek mboten Dadi klintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya kudu bawa no, Mas. Bawa nggih Bapak Ibu, Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Udah entuk hiburan iki ngene iki. Udah seneng banget. Rumahsaku Kok masa muda, tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya, Oh, Mas. kurang ya? menikmati. Iri Wah. sama kita ya. Mm-mm. Malah mburi muni turah-turah. Pripun, Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku mboten napa-napa. Oh ya, tombol kangen ya, Mas Ah, ya. nggih. Jan-jan. Pripun? Kula riyen apa jenengan Din? Jenengan remian mboten Wah, napa-napa, ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih, nggih. Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sangat. Jan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa aku terus ora pede aku ini. Alah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Wah, Malah geleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem skincare-nya skincare. apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Lo Oh lelat-lelat ya, ngene iki. rada unik ngono ya. Terus niki baringin apa? Anu nih cakepane niki. Dudu banda dudu rupa Mas Gading. Heeh. Heeh. Sepiro ki? Semene ngono. Loh, sinten? Kula napa? Wah, tasih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya belero nanti. Loh, Wong saya itu ndak bareng-bareng aja belero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebihnya Oh, tuh jadi lah, aku tuh masih ngenteni aku. kompak ngono.
Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, itu mau tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Gading Iya ini. ya. Ini kalau habis Besok dipijetin. Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Mm-mm. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku nek diajak. aku ngajak tetep ngajak Dik Lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek gembrobyos kat mau aku ki wisan ki. Kok dadi gembrobyos kok sik. Kenapa? Wis. Oh, Anu sumuk. Sepiro ki mau? Nah. Sopo kamu sing? kok grogi to Mas dari Ora tadi mboten nembak? grogi. Lah pripun? Niki enten sik. Bengok-bengok nang mburi klir ki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetap benda terupa. Kula niki. Nggih Mas. Amung ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya, ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho Mas. Waduh, Lek jenengan bawa kegaran. masak sih. Iya ya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dhewe. Ngono kuwi. Nganu Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai VC? rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? kita VCS ya kan? Oh, VCS ki apa? Lah, Heeh, kuwi enak ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Wah iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku ki berarti. mikire video call serius. Wih. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Gampang. Yen angel Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Ya, apa tuh, lali Mas? aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya. langkung. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. Aku sama DPR. Mm-mm. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Oh. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mbak? Ya. Duh, Hah? salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Ngono to. Nah, Heeh. nek kamu gitu. The only and
The one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono dadi ra sido apik wong kleru kok. Api Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus menurutku. Wah, iya ya. Aku menek wit kambil wae apik kok. Oh, kambil ngono. Tan kenati numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih Mas. Langgame duet. Nggih. Buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula Duet. mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Oh iya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga Nah, masyarakat, pamiarsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya, kayak Niki memetri desa nggih Mas Dalang. nggih, merti Ya, dusun. metri dusun. Nggih, Oh, merti nggih, dusun. merti dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Gejayan. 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 Nggih, Gejayan. warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, tambah kebak. Pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, nggih. amin. Sampun. Duet ya Mas ya. Oh, nggih. Oh ya. Piye ya aku ora apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Sing kaya ngapa nyatani kelakon seprene anggar-anggar gandra pepindane malah bangun tresna Panda tutupa mongatine hati tetaline Copelan gedeni gede Yuk. Aduh, tiba HP ku. Mati mamang putra
Gimana Mas Ya Gading? pripun? Nah kula niku mboten ngertos e Aku malahane. capek banget. Jenengan mboten capek mau, banget. mboten duet loh marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe do apa kowe iki? Kowe do apa kowe? Rina wengi dadi ati wong prasaja lahir kepedene sadaka mati Momong putra alos bebudine. Nggih, matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko. Nggih. Saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku wau. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Nggih, Miko niki sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kathah lho ning sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki request tipul Gunung Kidul, Oriesa Oh, dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. dan Janu. Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah, Oh, Mbah ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki Oke. enten mulai niki ya niki. Nerek mangayu bagya merti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengklengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Sat Lin Mas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Oh nggih, terima kasih.